preman juga manusia. Lanjutnya kayak preman juga manusia. Yeay! Oh, awal. Preman juga manusia. Yeay! Punya rasa, punya hati. Yeay! Tapi jangan samakan. Yeay! Itu berlatih. Yeay! Yeay! Hey, bro. Wih. Mau puasa bro? Puasa dong. Oh, ya, syukurlah. Siki kan bulan puasa bro. Dewek kudu wajib puasa. Ya iya, mau nyoba puasa. Oke bro, tapi ngomong-ngomong kayak sing liwat sepi temenku. Sing liwat? Ngapa kok ngenteni wong liwat? Ngapa-ngapa? Ya dipalak. Loh kok sih kepriwe? Puasa kok malak? Lah kepriwe sih wong dhewek kerjane malak. Ya yeah, puasa ora kena nggo alasan dadi dhewek ora kerja, bro. Oh iya ya. Ya wis, oke lah. Berarti ge dhewek malak ya? Ya iya, tapi berhubung ge lagi puasa, bro. Gole malak sing alus kowe. Ya, oke lah. Ge. Ana mangsa ge. Oh iya. Sampai bro, kok kan? Dek. Iya, Mas. Nyun paring, Dek. Eh, Bro. Kan kowe. Kok iki sih wong kon malak malah ngemis e ku jijik banget. Sing bener kowe. Ge, jare kon alus. Ya ora kaya gue carane, Mbok. Sange sing bener. Ya wis. Dek. Gawe duit ora? Ya gawe, Mas. Nang apa sih? Asik. Jaluk deh lah. Jaluk yo jaluk, Mas. Tapi aja ketek, Mas. Apa-apa mambu. Sorry, Dek. Mau ke puasa, ya wis dinginnya duitnya. Iya mas. Iya mas. Kesun ya dek. Iya mas. Bro, cair bro. Aduh. Tiba pira bro. Siji bro. Siji. Aduh, jaluk loro miki ya main ngijen. Loro, kaya bro. Ini jaluk siji baru tega mandeng nara ini, melas banget kaya ko. Lah gue terus duit dijar, ngomong apa jel, dikebrek nak. Gue tuku baik bro, gue buka bareng. Wis kena tuku segang ana? Iya berarti iki tuku segang, Mbok. Iya dong. Pala buah, Pak. Nyung karo tempe bae. Nyung berarti karo iwak bae. Karo iwak ayam temen kowe. Nang apa sih? Nang apa yo radil lah warang iwak. Ya dilu pada madeng, Mbok. Eh, wong nyoba karo tempe masa kok karo iwak? Ya bro, tempe karo iwak apa bedane? Wong ana pupu loro karo tempe siji pemilih tempe. Yo ora dadi, regane beda, ora adil, kudu sing adil. Kudu sing adil. Arep mung pengadilan apa mung adil? Ora mawi, ora dadi ora dadi. Pokoke nek remadang tempe tempe kabeh, nek karo iwak iwak kabeh, adil. Ya wis, arep karo tempe apa karo iwak? Tempe bae men kena karo goliane. Oh, men kena karo goliane. Ya wis, liane nyung karo iwak bae. Iwak maning, iwak maning. Mata iwak kan temen sih kowe sih. Ya sing ana tuku tempe karo iwak lah. Ya. Terus ge liane apa? Tuku apa ge? Nyung rokok. Ya wis, rokokmu apa? Mas Boro, ayam temen kowe wong nyombe tujuman, kowe Mas Boro ora adil kowe. Ora adil. Ya wis kowe melu-melu Mas Boro. Melu-melu kowe bebet temen nyong kon melu-melu kowe. Nyong jare ben adil wong gari bareng apa pada. Ge, nyora doyan rokok Mas Boro, nyong doyan tujuman. Eh, nek nyong kon melu-melu tujuman nyong ora doyan. Ngapa sih? Ya wis nek kowe Mas Boro nyong tujuane loro. Loro ayam temen wong nyombe siji kowe loro. Ya ngapa wong nyong doyan tujuman? Lah ya ora loro, Mbok. Ya ora apa-apa, kan tujuan ora apa-apa, ya ora adil kepriwe sih? Ora adil kepriwe? Ana apa kiye ribut-ribut? Lho kiye Pak ora adil? Iya Pak sing ora adil, Pak. Ora adil kowe ora adil. Kok wes ora adil? Ya Mas, anu ora adil kepriwe sih? Lho kiye Pak, wong duit mumungan dibagi cah loro, jeruk madang, madang karo iwak, nyok karo tempe. Ya kok wes ora adil? Jeruk rokok sing larang. Oh, kaya gue. Jandeleng duit anu pira? Duite anu siji, Pak. Iya Pak. Oh, geh, Mas, ben adil, tak tuker bae ya duite. Gelem apa ora? Oh, iya, Bro, tuker bae daripada ribut. Iyalah. Ya. Ngene duite. Geh. Ya, ijen, main adil ya. Ya, Pak, matur nuwun ya. Iya, Mas. Nyotok balisit ya. Aja kerekan maning lo ya. Iya, Pak. Ya, Pak. Matur nuwun. Matur nuwun. Siki kan mulaan bu. Yo. Lah kepriwe sih wong dhewek gaweane malak. Kelal kerjane iki ya. Ora mawe, ora dadi. Ora dadine kaken. Wis lah. Siki ge luwener tuku apa? Tuku luwiana apa sih? Iya, luwener tuku apa? Ora mau mandan apa ya. Iwak maning, mata iwak kan temen sih kue, yus ngene lah.
tuku sega karo lah sega lalen lah. Mas boro ayam temen wong nyong dhewe. Ya. Yo. Melu-melu kowe bebet temen nyong kon melu-melu kowe. Jerman pas men pada men adil kepriwe sih? Ye, yeah, men adil mending tuku ah ya. Deng, oh iya pesen maning ki deng wong sing mudik ya. Ya enak karena lagi kayak gini kan ya. Cok palang aja pancen jangan mudik dulu, Bro. Nah, Prakasa ya kan mingi dewek menemui salah satu klien nang kroyo be. Was-wasan metu ya. Iya. Betibok dicegat ternyata bener pancen akeh penyekatan cuma pingin di dalam menang ini pas sing arang mulondo nang kene ndi dos kono sumpil tambak sumpil. Mbok tambak ono situ ya sumpil lah. Sumpir telon. Nah, pertelon. Ini sumpiu ngaring real kayak real sumpiu melu nek. Ya ini gue nang kono gue. Lah berita anyar mening, macan nang gobong, si gue warga gobong nang mudik, ki gue di isolasi nang kiri lo. Cepat angker. Iya. Krembik krembik krembik. Ya wis. Ini mending bertahan sih lah ini gue ya. Nak para duit gampang DM kok bisa lu utangi gampang. Mungkin juga buka utangan dan bayarnya sekarpe dewek. Iya kok bisa gue baik hati banget kok kayak gue hubungi gue. Ini rahasia juga mau siapa-siapa lo. Rahasia ada dewek. Nah gue pokoknya sing mudik lah pokoknya ditahan dulu karena kayak ngapa-ngapain nih ditahan sih sing gue. Wah baru gue mesti pres. Ah kenapa pol serius kayaknya banget nih. Ya orang maksudnya gue ketemu lu dia baru bisa mudik. Di Lampung ada terus mudik. Ya jadi sing pemudik-pemudik pengen tuku kucing ini bisa online karena sih kayak kayak promo banget ya tuku loro di telu terus gratis ongkir pokoknya mana-mana banget. Oke, ya intinya tonton terus video cingire ya. Nek ana iklan aja di skip mau sampai bae gue. Mau dapat coba cingire mau kita nang kliane sih bodoh. Terutama nek nuku ge. Gua tuku David Erlison ge. Cita-cita ge 2020 malah ora sida. Mudah-mudahan 2021 lah insya Allah, yeah. Amin ketuku ibu apa nih pakai cilik malas kerbocor gitu ya apa apa nih pakai cilik kan esin dua kebiasaan deh jadi esin tersalurkan santai baik kebiasaannya sesuai nama lah ya iya jadi, mulai kayak ini orang bojo urung-urung bojo ya ya santuy dia udah terbiasa. Ya wis oke, okay. Cukup sekian bae lah ya. Okay. Nyong karo video klip ya pergi. Oke. Okay. Ngedit barang. Yo, nyong juga. Saya mau ngedit malah Indra ora bali-bali. File-nya nang kamerane Indra. Iya Indra ora nang kabar-kabar kok. Ya wis oke, okay. Terima kasih ya. Matur nuwun. Selamat menonton ngesuk film-film selanjutnya, oke. Okay. Di mana-mana tembe enak. Orang apa? Orang kepenak. Salam cingir ya. Ser. Nyong ora iseng lho tangan-tangan.